Got so much motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got three old thoughts, new guap, wear that thing. Bitches on my line, and you know. Bu, tolong siapno manganku ambek teh. Gawe nang sawah. Nggih, Pak, mboten usah mimik teh kata-kata. Bu, mumpung cek sehat. Iya, Pak, iya. Setiap harinya Bapak Syauki ini terus mengemil. Tanpa mengemil bukanlah harinya bagi Bapak. Namun hari itu Bapak Syauki mengeluhkan tangannya sering merasa kesemutan dan sering buang air kecil. Bu, apa ya akhir-akhir ini tanganku sering kesemutan ya. Hati Bapak ini kenapa? Mungkin Bapak ini kurang minum air putih. Ibu, Bu, aku akhir-akhir ini lho, saiki lho, sering pipas-pipis ya. Lah mau wis balik pindho. Loh, kok gitu ya? Bapak mungkin salah makan. Ya enggak, aku lho mangan apa ya? Enggak tau mangan aneh-aneh. Ya sudah, kalau begitu Bapak bilang aja kalau nggak enak badan. Kak, tak budal aja. Iya, Pak, sebentar. Bapakku mau ndi? Sebentar. Pak, hati-hati. Nah, berangkat. Budal sik ya. Nggih. Loh, yuk mangan ta? Iya, ayo dah mangan. Ya, ayo mangan. Yo. Aku sama digu. Iki lho ngresiki arit. Mari ki mule, kok wesel aku wisan. Kok wis mulai sih Kang, saya mene kok. Ya jam 11 aku wis gopo mulih. Ya wingi kok gak ketek nang sawah sih Kang, kan gak budal ta? Iya, ancen aku iki gak budal soalnya. Aduh. Loh, Kang, apa kowe? Ya Allah, cepetan banget. Ya Allah, makan apa? Ya Allah. Tak celana anake. Masya Allah. Ya Allah. Beler, siap. Ya ayo melok aku, Bapak. Bapak lo, Bapak. Mas, ayo melok aku. Nang kono. Ya Allah, Bapak. Cepetan. Ya Allah, Bapak. Sanu wisan. Riftian, iki lho bapakmu. Dolan iki. Pak. Ya Allah, Pak. Apa, Pak? Aduh. Apa, Pak? Wes iki ge nang gono ndek rumah sakit ae. Dolan iki gede. Ayo cepet. Bu, Bapak tangannya kenaan arek. Terus sandonan di Bapak tak gon rumah sakit iku adik nyusul ae ya. Oh, nggih. Dokter, suster, tolong sama saya, banyak darahnya. Oh, tenang Bu, tenang. Iman aku. Oh, ayo kesana ayo. Permisi Bapak, saya izin memeriksa dulu ya. Saya izin melihat lukanya dulu ya Pak. Ini tadi kenapa? Kena Itu Bu. Celurit. Celurit. Oh, iya. Tunggu sebentar ya Pak. Nurse Jessie, tolong periksa TTV pasien yang baru datang ya. Karena tadi kena celurit, takut kena tetanus juga. Oh, baik dok. Dokter pun meminta nurse segera melakukan perawatan luka, pemeriksaan fisik, dan GDA pada pasien. Perawatan luka dulu ya Pak. Iya Sus. Tolong diangkat kamarnya Pak, saya bantu. Permisi ya Pak. Baik, benar dengan Bapak Syauki. Iya. Saya periksa tekanan darahnya dulu ya Pak. Maaf ya Pak, saya periksa tekanan darahnya dulu. Tunggu apa? Iya. Baik Bapak, ini tekanan darahnya 120/80 masih normal ya Pak. Sekarang kita cek gula darahnya terlebih dahulu. Ya Pak, saya periksa gula darahnya terlebih dahulu. Baik Bapak, ini hasil cek gulanya, gula darah Bapak tinggi 500 mg/dl. Sebelumnya apakah Bapak pernah cek gula darah? Tidak, Nurse. Sebelumnya Bapak apakah mempunyai keluhan lain? Sebelumnya itu tangan saya sering kesemutan, terus sekarang kebanyakan nyemil dan sering bolak-balik kamar mandi. Baik kalau begitu Pak, ketika Bapak merasa lapar, makanan yang Bapak makan, makanan apa? Ya kayak goreng-gorengan gitu Nurse, terus yang manis-manis, sama kayak minumnya tuh minum teh terus gitu. Hobi minum teh? Iya. Oh baik kalau begitu Pak. Bapak Syauki, tadi kan GDA-nya tinggi dan Bapak juga sering mengeluh buang air kecil terus dan sering merasa tangannya kesemutan dan sering merasa lapar dan haus. Nah ternyata Bapak ada diabetes mellitus. Sebaiknya saya sarankan agar Bapak menjaga pola makannya dan mengatur lagi pola hidupnya di rumah nanti. Karena ini juga sudah ada luka, khawatirnya akan memperberat kondisi Bapak. Oke, siap. Dijaga ya Pak pola makannya. Yesus. Iya, Bapak kan tadi juga sering ngemil nih. Nanti sampai di rumah, ngemilnya dikurangi dan makan nasi karbohidratnya juga dikurangin. Dan saya anjurkan jika Bapak ingin lebih baik mengkonsumsi beras merah. Dan dietnya juga ditaati ya Pak ya, dan sering kontrol ke rumah sakit. Siap. Baik, kalau begitu saya permisi ya Pak. Semoga lekas membaik. Setelah pulang dari rumah sakit, ternyata Bapak Syauki tidak mengatur pola makannya yang dianjurkan oleh perawat. Bapak Syauki tetap sering mengemil. Karena Bapak Syauki tidak menjalankan dietnya, sehingga lukanya semakin parah dan kondisinya memburuk. Bu, tanganku gak waras-waras, kok malah bernanah ini ya, Bu. Ambune lho gak enak ini. Loh iya ta, Pak, apa dibawa ke rumah sakit aja, Pak? Ya gak apa-apa sih, yuk. Saya... Selamat siang, Mbak. Apa ada yang bisa saya bantu? Iya, Mbak, ini bapak saya mau periksa di sini. Sebelumnya, apakah bapaknya pernah dirawat di sini? Minggu lalu sih pernah dirawat di sini, cuman lukanya semakin parah. Sebentar ya, Mbak. Bapak Syauki pun dipersilakan masuk ke ruangan dan dilakukan pemeriksaan. Rawat inap ya, biar kita bisa melihat perkembangan dan kondisinya, Bapak. Rawat inap. Pada saat pro-conference, nurse menyapa pasien dan menanyakan kondisi pasien serta menjalankan lukanya. Iya benar, Sus. Baik Bapak, sebelumnya perkenalkan saya Nurse Yesi. Saya Nurse Yuni. Bapak tadi malam tidurnya nyenyak? Enggak, Sus. Kenapa Pak? Rasanya nyeri, Sus, tangannya, Sus. Oh nyeri. Ketika nyeri, Bapak melakukan apa? Ya cuman gimana Yesus nahan gelisah gitu. Baik Bapak, di sini kita yang bertugas pada pagi ini dari pukul 7 pagi hingga pukul 2 siang nanti. Tujuan kita datang ke sini untuk melihat kondisi Bapak Syauki dan ingin menyampaikan informasi dari dokter. Nah, keputusan dari dokter karena kondisi luka Pak Syauki sudah parah dan dokter mengharuskan untuk Bapak Syauki tangannya dilakukan amputasi agar tujuannya mempercepat pemulihan dan tidak memperberat kondisi Bapak. Loh, piye to, Sus? Begini Bapak, dikarenakan luka Bapak sudah parah, jadinya harus dilakukan tindakan amputasi. Masuk kok ngene amputasi, Sus ngene tok lho. Nggih Bapak, karena kondisi lukanya sudah parah dan mengeluarkan cairan dan juga nanah yang berbau tidak sedap. Kemudian jaringannya juga sudah mati dan Bapak merasakan nyeri hebat namun tidak merasakan sensasinya. Kok iki lho cek kroso wis momo. Lah terus sapa sing kerja, Mas? Ya sing kerja aku ae ben. Lah ben kerja apa? Bocil-bocil kok kerja iku. Tapi aku isin duwe Bapak diamputasi. Ya gak apa-apa, Dek. Kita doakan Bapak terbaik ae dan lukanya cepat sembuh. Ya wes deh. Iki aku mau diamputasi mau ya mau. Tidak apa-apa Bapak, karena diamputasi itu agar lukanya tidak menjalar ke bagian lainnya dan Bapak juga tidak memperberat kondisi Bapak juga cepat pulih nantinya. Ya gak masalah iku nih, Sus. Lah kok sing nguripi keluargaku sapa lah aku gak kerja dari tangan. Bapak Syauki dan keluarga pun sempat berdebat dan tidak menerima atas tindakan yang akan dilakukan. Bapak tenang dhisik. Tenang Ibu, Bapak, saudara-saudara, ini mungkin yang terbaik untuk Bapak Syauki supaya cepat sehat dan bisa beraktivitas seperti semula. Keluarga pun menyetujui tindakan yang akan dilakukan pada Bapak Syauki dan menandatangani inform konsen. Bapak Syauki tetap semangat ya, nanti sampai rumah ditaati dietnya, kemudian lukanya sering dirawat dan rutin mengecek kesehatan ke pelayanan kesehatan. Oke Pak? Tolong ya Pak, pola makannya diatur, dijaga, jangan sampai terulang kembali seperti kemarin. Baik Sus, terima kasih. Terima kasih, lekas membaik ya Bapak dan keluarga sehat-sehat. Setelah mendapatkan edukasi dari perawat, pasien dan keluarganya pun memahami dan mengubah pola hidupnya menjadi pola hidup yang sehat. Yo, ya kan aku pun. Sehat-sehat. Selesai. 1, 2, 3. Oh,